maksudipun mungkin ngerugekne, mungkin nguntungake. Program garap sawah, mungkin panen, mungkin malah ora panen. Buka toko, mungkin payu, mungkin malah bangkrut. Program KUR, kredit ekonomi rakyat. Nyuwakin aku di program ini, niku mungkin mengke laba, mungkin uji mualah tambah kata utang. Mula sedanten program kita niki, dos bundi selalu diatur sesuai kali agami. Kersane umpomo usaha-usaha kalau wau bangkrut, kita kesek angsal ganjaran, kesek angsal ridhonipun Gusti Allah. Neng sawah badi alhamdulillah ikulah harapanku. Nek ora badi wong aku neng sawah wi kanggo golek rezeki sing halal. Neng sawah iki aku kanggo wiritan, kanggo nunekne aku sebagai bojo golek rezeki halal kanggo keluargaku sebagai kewajibanku. Entuk ikulah harapanku, ra entuk wis entuk ganjaran kranten niatipun sampun leres lan caranipun sampun lempeng mboten salah. Tetapi yang buatin butuh agami ten sawah, ten kantor, ten toko, kok bangkrut, kok rugi? Bangkrut dunia, bangkrut akhirat. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, Kanjeng Nabi Agung Muhammad SAW secara umum piyambakipun nyukani standar ukuran kue ki ben iso bener ki carane piye to manut sapa di antawis ingkang dingetika ning Kanjeng Nabi manuto aku nglalui para sahabat melok Kanjeng Nabi nderek Kanjeng Nabi kelawan niru para sahabat ingkang nderekipun dumateng Kanjeng Nabi sampun resmi dugi tingkatan ingkang leres. Kanjeng Nabi ngendikaken ashabi kan nujum bi ayyihi muqaddadaitum ihdadaitum. Sahabat-sahabatku iki kaya dening lintang-lintang. Maksudipun irang langkung sahabat-sahabat iki pimpinan-pimpinan hidayah. Bi ayyihi muqaddadaitum ihdadaitum. Kelawan sopwai siro manut neng suji neng sahabat, siro mesti arep entuk bimbingan, arep entuk hidayah. Wong pengen bener urepe, pengen bener agama nih, kudu melok sahabat. Para ulama sepakat, nek yang ini ngamalnya agami kelawan derek setunggalipun madhab sekawan, ingkang masyhurit Indonesia, ingkang mayoritas dipraktekaken madhab Syafi'i, yang bae ajeng dipesthekaken manute dumateng para sahabat mboten klitu mboten salah. Lumeri Kanjeng Nabi ngidikaken ing antaraning para sahabat niku enten sahabat-sahabat ingkang khusus Kanjeng Nabi pesen dumateng kita di samping sahabat umum perhatekno sahabat sing iki sing iki sing iki. Di antaranipun Kanjeng Nabi ngidikaken iqtadu billadzaini ba'di Abi Bakr wa Umar. Nek aku engko wafat, manuta wong loro sakwise wafatku, yaiku Abu Bakar tumuli Umar. Niku perintahipun Kanjeng Nabi sing langkung khusus mulih, nek pengen bener meloko sahabat Abu Bakar, meloko sahabat Umar. Sedengalipun dinten hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, Kanjeng Nabi cerios bahwa mengko ning swarga arep eneng pintu-pintu kanggo mlebu swarga. Jumlahe enten 8 kang langkungipun. Di antawisipun namanipun pintu salat, pintu sedekah, pintu poso, pintu wirid, pintu perjuangan. Kanjeng Nabi ngendikaken sapa wong sing uripe okeh-okeh ngamale bab salat
dhewe arep dipanggil saka pintu salat, mlebu saka pintu salat, mlebu saka pintu salat. Wis disiapne anugrah-anugrah khusus kangge kiyambake, kranten kiyambake gesangipun masyhur kelawan amalan salatipun. Salat fardhure jos, salat sunai sempurna, tahajude ra tau bolong ibarate ngoten iki. Enten tiyang niku umure niku kondang tukang sedekah. Sedekah ten rondo, sedekah ten anak yatim, sedekah ten fakir miskin, sedekah-sedekah ten tiyang ingkang merloaken sampai kondang Pak Kai tukang sedekah. Tiyang ingkang ahli sedekah ajeng dipersilahkan mlebet swarga saking pintu sedekah. Enten tiyang ingkang uripe didominasi kelawan wiritan, terus yang jadi wiritan. Akhirnya pun yang baik dipersilahkan melebet swarga saking pintu wiritan. Enten yang sing urip niku masyhur berjuang. Nek cara jamaah tabligh metu 3 dino, metu 40 dino, metu 4 wulan kanggo merjuangne agama. Niru-niru Wali Songo. Akhirnya pun tiang-tiang sing ahli perjuangan asing dipanggil saking pintu perjuangan. Dan di Nabi Agung Muhammad SAW pada sesak sambungnya pun nerangakan ditangkuti kali Sayyidina Abu Bakar. Ya Rasulullah, tiang niku nek sampun dipanggil saking setunggalipun pintu swarga tumuli mlebet ya tiang bae sampun untung, sampun sukses. Sing kula tangklet ini nopo wonten tiang engkang sedanten pintu swarga niku pengin dilebeti kalih kiyambake, kranten kiyambake selalu terdepan ing dalem sedanten kesaenan. Yo ahli perjuangan, yo ahli sedekah, yo ahli wiritan, yo ahli poso, yo ahli salintulituripun. Masyaallah. Kanjeng Nabi ngendika eneng termasuk wong mau yo iku kowe. Para ulama ngendikaken sedanten para nabi ajeng dipanggil saking sedanten pintu swarga ingkang jumlahipun 8. Sasampunipun para nabi ingkang dipanggil pertama kali saking 8 pintu kala wau nggih punika Sayyidina Abu Bakar. Lah awake iki mbak niki diperintah kali Kanjeng Nabi niru Abu Bakar. Terus bundi kita niki usaha sak maksimal mungkin selalu soft terdepan ing dalam sedanten kesaingan. Insyaallah sedanten nyati insyaallah.